Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati ajmain, amma ba'du. Kajian usul fiqh menggunakan kitab Al-Bayan yang ditulis oleh Al-Ustaz Abdul Hamid Hakim, kita lanjutkan halaman 60. Al-Masalatul Rabi'ata Asyarata, utai masalah kaping 14 iku fil hal, yang dalam hal. Al-halu utai hal iku minal mukhassisat, termasuk lafal sing kanggo naksis. Wa huwa utawi al-hal fil makna indrum sara arti ku kasifati kaya dini sifah atau na'at. Li anna kaulaka krono satu ucapanmu akrim manja akaro kiba akrim mulyakno sopo siro man ing wong wong ja'a kang wis teko ngono sopo man nekani sopo man kaing siro rokiban hale naik kendaraan. Iku yufidu awe faedah ngono po rokiban mau taksisal ikrami ing nguso sake mulya ake biman kelan wong tas butuh tetep lahu kangguman opo sifatur rukub sifat naik kendaraan. Wala ngendikan sapa Allah Ta'ala fi suratin nisa la tak a'udz billahi minasyaitonir rajim la taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Aja nyedhaki sira kabeh ing sholat wa antum hale utai kalian iku sukara lagi padha mendem hatta ta'lamu sehingga padha ngerti sapa sira kabeh ma ing barang takulun kang padha ngucapake sapa sira ing ma. Wala wis ngendikan sapa azza wa jalla fi suratul Isra wala tamshi fil ardi maraha lan aja mlaku sapa sira fil ardi ing dalam bumi marohan hale sombong. Berarti nak mlaku ora sombong oleh kan ngoten ya. Jadi iki mengko yidi al halu utawi hal idha waqo'an alikana tumibo apa al-hal ba'da jumalin intrem sa'wuse piro-piro jumlah iku yakunu ono apa al-hal iku liljami' kanggo sekabiani hadha utai kilil jami' iku madhabu syafi'i. Waqo'la ngentikan sopa Abu Hanifah al-halu utai hal idha waqo'ah nariko tumibo apa al-hal ba'da jumalin ing dalam sa'wuse piro-piro jumlah yakunu mongko iku ono ngono hal iku lil akhirat ikan jumlah yang paling akhir. Nahu akrim bani tamimin wa a'ti bani hashim nazili nabika a'ti akrim mulyakna sopo siro bani tamim ing bani tamim wa a'ti lan awaya sopo siro bani hashim nazili nahale podo mampir bika ing dalam omahmu ay bi baitika nak do mampir nang omahmu to mulyakno bani tamim apa ya bani hasyim iku sing iki ngehali sing keri tok bani hasyim apa ngehali juga bani tamim nak Asy-Syafi'i yo loro-lorone zahire loro-lorone Imam Abu Hanifah sing buri tok al-masalatul khamisata asyarata utai masalah kaping 16 15 iku fil badali ing dalam badal badalul ba'di utai badal ba'd minal kul iku minal mukhassisati termasuk lafal sing kanggo naksis. Wala ngendikan sapa Allah jalla halimuhu agung po sya'nuhu zati apa derajati Allah keadaannya Allah fi surati Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Walillahi lan iku kagungane Allah 'alan nasi wajib ing atase manungsa. Hajjul baiti utawi haji ning Baitullah.
Nah, ternyata annas ora kabeh menungso diwajibke dibadali ba'd mingkul, hanya sebagian tok sing diwajibno haji. Siapa sebagian yang diwajibkan haji? Man hiya wong. Mane iku badal. Istata'a mampu ngono sapa man ilaahi maring hijjul bait apane sabilan dalane bagi orang yang mampu. Sing ora mampu ya urung kewajiban haji, ora sandada utang bank utawa utang karo kancane lewat apa jenenge sinoman misalnya. Qala ngendikan sapa Allah taala fi suratul Maidah. Summa amu wa sammu katsirum minhum wallahu basirum bima ya'malun. Summa amu nuli padha buta ngono sapa mereka. Wa sammu lan padha budhek sapa mereka. Katsirun ta'akeh ku minhum saing mereka. Wallahu halateku sa'aliku basirun dat sing mau melihat bima kelan segala sesuatu yang malu nak kepodong kerja ake sopa mereka ingma kasirun hiyo wong akeh kasirun jadi badal badal ba'ad mingkul semua amu mereka, mereka tidak mereka semua ternyata kasir wong akeh dari mereka kasirun hiyo wong akeh badal ba'ad. Al-masalatu sadisata asyrata utai masalah kaping 16 iku fi dzarfi wal jarri wal majruri ing dalam nerangake dzarf lan jar majrur. Adzarfu utai dzarf wal jar wal majruru lan jar majrur iku minal mukhassisa termasuk lafal sing kena kanggo nakhsis. Nau akrim zaidan al-yauma mulyakno sapa sira zaitan ing zait al yauma ing dina iki berarti besuke ora usah sik ngono lho. Saiki kudune mbok tukok-tukokno sego dan sebagainya. Soale mungkin kurang sehat awake ngono. Au fi makani kada uta ing dalem panggonan iki. Makan panggonan mengkene. Panggonan tertentu. Faiza ta'aqqaba maka nalikane berdampingan sapa ahaduma salah siji ne dzaraf lan jar majrur nalikane berdampingan sapa ahaduma salah siji jar majrur jumalan ing pira-pira jumlah wa fihi maka iku intemita ta'aqqaba wa fihi maka iku intem ta'aqqaba khilafu ma utahi khilafe pendapat takoda mesti sik poma baina Abi Hanifah wa Syafi'i. Qala ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi zakatil fitri indrem zakat fitrah faman addaha mongko te sampane wong ku adda lamun bayar sapa man ha ing zakatul fitri qabla salati sadurunge salat Idul Fitri bahya mongko te addaha mau iku zakatun maqbulatun berarti zakat fitrah sing diterima. Lah nak mamane terkadang dene keturon. Badan subuh dong wis nunggu-nunggu ya melek dene melekan soalnya bar salat subuh keturon. Tangi-tangi wis bar salat Idul Fitri padahal dene urung engko rencanane dene mau aku karo mlaku engko ning ngene salat Id karo mampir ning omahe sapa ngono arep tak wehno zakat fitrahe. Dadak keturon. Tangi-tangi wis salat Idul Fitri piye iki. Wa man utai sapane wong ku ada lamun bayar sapa man ha ing zakatul fitri ba'da sholati sause salat wa ya mengko te ada ba'da sholai ku sedaqatun sedaqah minas sedaqati sang jenis sedaqah biasa. Iki ganjaran gak sedaqah biasa, akeh sedaqah ganjarane sing sadurunge salat iku sedaqatul fitri. Tapi kuwi nyukupi kanggo ngondoni nyukupi. Ruang lewat yang ngati sapa Abu Dawud wa Tirmidzi wal Hakim wa Shahih lan yo hakim sapa al Hakim kuwi ngati. Al mas'alatu sabi'ata asyrata. Utai masalah kaping 17 iku fit tamyizi ing dalem nerangake tamyiz. At tamyizu utai tamyiz iku minal mukhassisa termasuk lafal sing kanggo nakhsis. Nahu indi lahu isruna dirhaman. Indi kuana sandingku lahu miliknya Zaid isruna utai rompuluh apane dirhaman dirhami. Aku diutang rompuluh dirham.
Ya, dirhaman iki apane dirhaman? Wiwit tamyiz. Ora dinaron, berarti 20 utange namung 20 dirham. Dirham karo dinar akeh ndi? Larang ndi? Ya larang dinar, wong dinar sangko emas. Dirham sangko perak, ngoten. Lah sing murah meneh fulus. Fulus iku sangko apa jenenge besi-besian biasa kaya dene aluminium barang niku. Kuwi fulus. Sing gawean sangko ngono. Kuwi receh kelase fulus kuwi. Nah, dinar dirham ora receh gitu. Ning nak sing larang ya pancen dinar wong karena dari emas. Dengan adanya dirhaman, oh 20 dirham ngono dibatasi juret. Ora 20 sembarangan dak. Fa innal iqrar monggo satemene iqrar pengakuan mau iku ya taqayyadu menjadi terbatas apa iqrar bima kelawan barang waqatu mibo bihi kelawan ma opatam yusutam yes minal adnasi sing boro-boro jinise wal anwailan macam-macam ya berarti dirham ora utang liya liyane dirham utang 20 napa dirham. Nah, sekarang ada masalah lagi. Atam yizu te tamyiz. Iku ira waqo anane kana tumibo utawa tamyiz ba'da jumlah ning dalam sausé boro-boro jumlah. Fa innahu monggo sane tamyiz iku ya udu bali apa tamyiz. Ilal jami'i mare sekabehane. Tapi di sini kok ora diterangno. Bagaimana pendapat apakah sama antara Hanafiyah dengan Syafi'iyah? Al masalatu saminata asyrata utai masalah kaping 18. Iku al maf'ulullah maf'ullah maf'ullah itu sama dengan al maf'ulu li ajli. Ini arti krono. Maf'ul li ajli ya kena, maf'ullah ya kena. Wal maf'ulu ma'ah tan maf'ul ma'ah sing duwe arti sertane. Iku minal mukhassisat. Maf'ullah maupun maf'ul ma'ah ya termasuk lafal sing kena kanggo naksis. Fa innal maf'ulalah krono saat maf'ullah iku maknahu tai maknane mafullah iku at-tasrihu jelasake negasake bil illati kelawan alasan alati li ajliha kang krana arai al illah waqa'a terjadi apa al fi'lu tindakan nawu dorobtuhu takdiban mukul sapa ingsun hu ing Zaid takdiban krana mulang tata krama bukan untuk memusuhi dia bukan kenapa oleh mukul mau mulane mukule ya mengalon kanggo mulang tata krama. Lah kuwi berarti mukule ora sembarang mukul ditaksis nganggo takdiban krana mulang tata krama. Wafi mongko iku ing takdiban taksisu zalikal fi'li. Utahe ngususake menggunakan tindakan bitil kal illati kelawan mukunlah alasan. Wal maf'ulu ma'ah titikwi. Wal maf'ulu ma'ah utai maf'ul ma'ah iku maknahu utai maknane maf'ul ma'ah iku taqyidul fi'li membatasi tindakan bitilkal ma'iyati kelan mengkonah kebersamaan nahu dorobtuhu wa zaidan dorobtu mukul sopeng sunhu ing bakar misalnya wa zaidan serta ne zaid wa yufidu mongko apa faedah ngono apa dorobtuhu wa zaidan mau anna dzalika dorba ing sak temene mungkinlah pemukulan al-waqi'ah yang terjadi alal maf'uli bih ing atas maf'ul bih iku hu mau iku mukhtasatun dikhususake lihalatin maring kondisi tertentu lihalatin maring kondisi tertentu alatihya kang utai halah halatin alatihya kang utai halah iku al-mutahabah bareng-bareng bainabur bihi antarane mukul bakar mau memenuhi ini balik ini bakar wadur bi zaitran mukul zait di bareng ke kalau selain gue aku ramukul mukul berarti ngoten toh kalau ngendikan sapa Allah Ta'ala fi suratul Baqarah wa minan nasi may yashri nafsahu bidigha amardatillah lan iku diantara menungso man utai wong yashri kang
menjual sepoman nafsu ing diri nyaman, dijual untuk apa, menggapai pahala di akhirat dengan berjuang menyerahkan jiwa raga ibtigha amardhatillah krana murih ridho-ridhone Allah Ta'ala. Ibtigha amardhatillah ila maful ma'ahir maful ajlih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mukhassisat al-munfasilah ayahadi tegese utaiki iku al-mukhassisatu perkara-perkara sing naksis al-munfasilatu yang terpisah ora gabung karo lafal-lafal am ning arepe wa ya uta al-mukhassisat iku anwa'un ana beberapa macam sing munfasilamu anna'ul awalu utai macam sing pertama iku takhsisul kitabi bil kitab, mentakhsis ayat Quran dengan ayat Quran yang lain. Takhsis ayat suatu ayat Quran ditakhsis dengan ayat Quran yang lain. Qala ngendikan sapa Allah azza wa jalla fi suratul Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Wal mutallaqatu utai wadon-wadon sing ditolak iku ya tarabbasna padha nunggu beridah ngono sapa mutallaqat bi anfusihinna kelawan dene al mutallaqat salasata quru ing telung quru. Dengan catatan kemarin sudah dijelaskan ada dua pendapat, ada yang mengatakan quru itu tiga masa suci ya, ada yang mengatakan quru itu tiga masa haid. Pokoknya tiga uruk. Wahuwa utai salah satu uruk iku ya ummu mencakup ngenopo salah satu uruk alhawa mila eng wong-wong sing hamil, wadon-wadon sing hamil wa ghairahun naliyane alhawa mil fakhusa mengkonuli taksis minhu saking salah satu uruk sopa ulatul ahmali wadon-wadon sing duweni kandungan. Ternyata ditaksis tidak salah satu quru kalau wanita itu sedang mengandung yang ditolak mau. Idae piye nak sing sedang mengandung? Bi qauli ta'ala kan pengendikane Allah Ta'ala fi surat At-Talaq. Wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahun. Wa ulatul ahmali utawi wadon-wadon sing duwe kandungan iku ajaluhunna utawi mongsone idae. Mongso idai ulatul ahmal iku ayyadu'na yento melahirkan sopo ulatul ahmal melahirkan hamlahunna ing kandungane ulatul ahmal. Berarti tidak kuruk tapi tidak ketika sampai kandungannya melahirkan idai wa khusolah dikhusus kemeneh minhu sayang salah satu kuruk aydun klan meneh sopo almutolakotu wadon sing ditolak tapi qabla dukhul sadurunge dilaopo-laopo sadurunge didukhul biqaulihi ta'ala kan pengendikan Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minat al ayah he eling wong akeh amanu kang padha beriman sapa alladzin idza nakahtum nalikane menikahi sapa sira kabeh al mukminati ing wadon-wadon sing mukminah summa talaqtum nuli summa talaqtumu diteruske guna asale summa talaqtum nuli padha nolak sapa sira kabeh guna ing al mukminat tapi lemun nolak qabli min qabli antamassuhunna saya sadurunge yen to padha dimak sapa sira kabeh guna ing al mukminat famalakum mongko ora ana iku kedue kalian alaihinna ing atase al mukminat min iddatin utawi endine iddah tidak ada iddah sama sekali tak taduna kang padha beriddah ngono sapa al mukminat ha ing iddah karena belum dilaopo-laopo bar apa jenenge bar ijab kabul terus ternyata langsung ditolak urung sampai mlebu kamar.
Qala ngendikan sapa Allah taala walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja al-ayat walladzina utawang akeh yutawaffawna kang padha dipundhut dimatikan sapa alladzin minkum sayang kalian semua orang-orang yang mati maksudnya wa yadharuna padha ninggalake sapa alladzin azwajan ing pira-pira bojo wadon bojo wadon sing ditinggal mati ya tarabbasna iku padha nunggu ngono sapa azwajan bi amputina kelawan awak dhewe ne azwajan idae pira ati ditinggal mati 4 bulan 10 hari arba'ata asyhuri wa asyra ing patang wulan 10 hari fakhusa mongko dikhususke minhu sanging arba'ati asyhur wa asyra sapa ulatul ahmali mereka yang punya kandungan biqauli ta'ala kelan pengetikan Allah taala wa ulatil ahba ulatul ahmali al ayat tapi di sini nanti akan terjadi perbedaan pendapat fuqaha wa mana yang mentaksis siapa apakah wa ulatul ahmali mentaksis waladina tu'afawna atau justru waladina tu'afawna mentaksis wa'ulatul ahmali itu nanti pembahasan di tingkat detailnya di fikih walhamdulillahi rabbil alamin.